Podang kuning, enggak siap. Ratih, ratih ini saya ngawas. Biasanya ado-ado ini ngerti. Ayo kene-kene. Ayo mak, biasa aku mari barengan loh mak. Biasanya aku barengan ayo awas loh mak. Piye lando, ndok ya. Eh kalau Mbak Kaji. Malah Mbak Kaji ku loh, walaupun buah aku sing ngono kok ya. Enggak. Ya, ya. Mbak Kaji, non sewu ya Allah. Aku nih dulu gak ketok ayo kok lawes apa kok ya. Enggak. Ya Allah mak. Pundian mereka loh pun rawon. Saya kandan ya. Napa nih kak? Lagu ini napa nih? Mundute manok mak. Oh manok. Lo kok nggak apa? Lagi aku Mbak Kaji seneng aneh aku masih apa loh. Oh, bakalan siapa? Oh iya bakalan. Alah, iya Mbak Kaji ku seneng aneh. Alah iya tak piye. Iki bola-bola kurawa iki. Sugeng pinara. Heeh, monggo Mbak Bayan. Iki bayan kawe. Lha apa nek mbok golekne kono wong aku lho jenges ning ngene. Halah, halah. Ora ketok. Golekne kono ora ketok. Lah iya, aku ning dhuwur panggung iki disorot karo lamu malah gak ketok le Mbak Bayan iki. Yo. Anji, Pak Tiren apa niki sing niki napa sing niki? Pak Modin, iki Pak KUA iku apa jeneng Pak Naib. Iki Bupati Ketoprak, ya Allah. Kok ana kabeh to, Mas? Kelompok dadi siji nduk iki dalu menika. Heeh, nyuwun pamungkitan apa nika gendinge? Nggih, Mbak Kaji nggih Pak Kaji kok. Gentenan, oh alah nggih. Jenengan napa, Kom? Manut Mbak Kaji wis pokoke nggih manis oke. Okay. Eh pokoke iki bengi iki lakone Mbak Kaji. Iya. Anje. Padang kuning nduk penaturi. Ris lari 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 lari. Dongan isih ku ben ana balane. Wus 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 wus. Bawa mboten, Mbak? Lek karo koe Mbak Kaji senengane lek bawa melok. Lek karo aku lo gak gelem tak jak. Hah? Terus pun Mbak, Mbak Kaji bawa. Apa mboten usah mak? Iki engko lak usah kesuwen. Lah nggih, kesuwen nggih. Malah padune mendang beso ae. Ning iki gak komanan iki. Langsung ke mawon nggih Mbak Kaji. Nggih langsung nduk, damel. Monggo, tayub napa, Kang? Nggih, siap, Mbak. Siap.